Eyang. Kula nuwun, Eyang. Aduh. Wah. Kaya sinden klebon orong-orong lho. Eyang sinten sing rawuh niki? Oh nggih, ndek wingi saking rumah sakit. Ning mboten napa-napa niki. Pun sehat wal afiat kok. Nggih, Bapak. Pokoke lek nderek jenengan niku semangat 45. Atas hari kemerdekaan ini harus mempunyai semangat yang tinggi. Jadi negeri kita semakin jaya dan kita juga semakin jaya. Ngoten lho, Pak. Amin ya Amin. rabbal Nggih. alamin. Heeh. Niki acarane napa, Pak? Acarane bersih dusun. Bersih dusun. HUT RI. Nggih. Ah, terus karo suran. Ah. Oh, acarane dadekne setunggal ngoten to? Telu dadi siji. Niki ngirit napa? Anjane pelit niki. Apa? Ngirit napa pelit? Lah kudune piye kudune yen Lah munggung kudune suran dhewe, kemerdekaan dhewe. Oh, suran yo wayangan dhewe, Oh, kemerdekaan nggih. wayangan Nggih, dhewe. no, nggih. Terus apa kuwi jenenge sijine apa mau? Bersih dusun Bersih yo dusun nggih wayangan dhewe. dhewe. Nggih, kudune Setahun ngoten. ping telu berarti. Nggih no. Oh, lek caramu ngono kok daleme Pak Kasun ngarepe ditulisi Kasun Sida Ludes ngono malah. Sampeyan Alah yo nggih enak. mboten apa ning tetep disyukuri alhamdulillah. Sanes lek teng desa kula namung elektun, Pak. Heh? Nek teng desa kula namung elektun. Loh, sampean ki sinden kondang mbok digerakke piye ngono carane? Nanggap wayang apa-apa ngono. Loh. Lah wong kula nggih tanggapan kok teng desa kula nggih tak nggih tanggapan lek nggih pripun ngoten malian. Oh iya, matur kenal ora karo Pak Lurah nggenmu? Mboten no, kula mboten nate kenal Pak Lurah kula. Oh, kenalmu karo sing nanggap-nanggap tok ya? Nggih. Oh iya, ora Kula apa-apa. niku nggih mboten sombong, kurang srawung ngoten, Pak. Loh, kurang srawung kok mboten sombong iki piye to? Kuwi tegese pamane kula mboten sombong, kula menika lari pinter. Lah kuwi pas. Asline kula menika mboten sombong. Sejatosipun kula menika kucluk. Lah kuwi malah tunggale kuwi mau ora. Wis lupakan. Ayo matur sik karo Pak Kasun. Nggih, karo Pak Sis. Kasune sing pundi niki, Pak? Eh, kae lenggane Oh, sing ngarep damel jilbab maksudnya niku. Ah, wi dada Oh, kae lho. nggih, Pak Kasun, sugeng Pak Kasun. Matur suwun sampun nimbali kula, Pak Cahyo sak rombongan dan juga Lintang Kairo. Mugi-mugi panjenengan sehat selalu, Pak. Mugi-mugi panjenengan panjang umur lan ora lokak ning malah kebak rezekine. Lan kagem sedaya masyarakat teng mriki, Desa Gunung Gundul. Napa? Gundul karo bothake beda. Oh. Lek gundul iki entek kabeh. Lek bothak iki sing tengah tok sing entek ngono. Oh, ngaten. Heeh. Kagem sedaya warga Gunung Botak. Heeh. Nggih mugi-mugi pikantuk rejeki saking Gusti Allah, pikantuk berkah saking Gusti Allah, tambah rukun wargane, tambah rezekine, Amin. tambah anake, lan mugi-mugi saged nyaur utange. Allahumma amin. Lek amin ya setengah-setengah lah sing sepuh kok tambah anake ya bingung. Ndungane sing pas wae. Lah, kula ndongakne sing napa jenenge tasik nom-nom ngoten niku lho. Oh iya, mula Lek dijelaske. tambah anak kan nggih tambah rejeki ngoten lho, Pak. Durung karuan zamane wis beda kok. Lek Kok anak saged? akeh-akeh lek ora nganti tanggung jawab ya padha karo nyithak kere nduk saiki iki. Lek mbiyen iki pancen banyak anak, banyak rezeki. Mula terus Banyak akhirnya anak, banyak rezeki. Difilter lagi ada program KB, dua anak cukup. Ngono tegese men efisien upamane iso ngragati ing bab apa kuwi jenenge dhuwit diragati sekolah iso. Ning perhatian untuk anak yang banyak itu sulit. Oh, ngoten. Dadi dua anak cukup ngoten. Cukup, laki-laki perempuan sama saja, ngono. Oh, nggih, siap Pak Cahyo. Niki kula dikengken apa, Pak? Yo nyinden mosok arep geblok kuwi ya enek lho ora. Sik, niki kula kok mboten penak kalih omongane jenengan mau. Pripun Sing ndi to? Lintang pun gadah pacar napa dereng? Oh. Terus Niken? Niken kok sopan men, rajin salat. Mboten, wau mboten ngomong ngoten kok. Piye to? Wau Niken ngomong- kuwi bocah Wau ngomong pripun, Bu? Arep timplok. Pripun, Bu? Ah, Bu Kesi yo mbelani kok. Mboten pacar niku saestu senengan kula, Pak. Saestu niki. Dadi wis duwe pacar kowe? Loh, Kula niku lho, lek mboten wonten pacar niku kula mboten doyan maem malahan. Pacar apa maksudmu? Nggih, umpami pecel ngoten niku dikeki pacar. Sego goreng ngoten niku dikeki pacar. Ngoten niku, Pak. Dadi seger. Kuwi jenenge acak. Pacar niku benten. Heeh, beda. Lah, lek pacar niku napa, Pak? Pacar. Nggih. Pacar itu adalah orang yang dicintai namun belum berkeluarga. Lah kuwi. Oh. Lah, belum berkeluarga kok saged dicintai, Pak? Wah, iki weh. Pripun, Iki lek tak jawab, jane aku jawab ya iso lek tak Lek jawab. sampun berkeluarga tapi dicintai niku senes pacar. Bojo. Oh, bojo. Berarti ayah kula niku bojo kula. Sapa? Ayah. Kula kan cinta ayah. Berarti ayah niku bojo kula, kan sampun berkeluarga kali kula. Sik, ora ngono. Weh, iki Pripun? angel men to iki diarane. Bapakmu karo ibumu lak saling mencintai. Nggih. Wis, sing enek ning kene Pak Cahyo karo Bu Kesi saling mencintai. Nggih. Lah, kuwi bojo. Oh, nggih. Oh, ngono, heeh. Terus? Ning cinta antara bapak dengan anak, anak dengan bapak itu adalah sayang. Oh, sayang. Tidak Senes berangkat cinta. dari nafsu. Heeh. Oh, Ngono kuwi. oh. Mudeng. Lek pacar napa, Pak? Heh? Lek pacar pripun? Piye to iki? Pacar kuwi wong lanang gandeng karo wong wedok, ngono kuwi, ning urung berumah tangga. Oh, ngoten, tasik kenalan, TTM, TTM. TTM apa? Teman tapi dekat. Kowe ngerti singkatan apa ora to? TTM, teman tapi Oh, iya, dekat iki lho. Teman tapi mesra nggih. Ah, iya. Ngapunten, kami serontelen iki. Oh, iya. Sing penting sekolah lho, Nduk, ya. Nggih, Lek Pak. ngevlog nang IG aja nesu-nesu ngono ya. Mboten, Pak. Ah iya, harus nesu-nesu, aku melu tratapan nyapa cah iki ora. Heeh. Saiki ana pamundhut Caping Gunung, aturna, Nduk. Ayo. Siap. Heeh. Caping Gunung dening Mbak Niken Salindri. Pancen karaktere beda, yen Lintangi alus. Yen Niken iki pancen ya cara Kula sego pecel ya pedes kae. Kula niku alus, Pak, asline. Asline ya, Nduk. Nggih. Lek pas turu niku alus kula. Mboten saged nesu-nesu, nggih mboten mencak-mencak, ngoten niku. Heeh, bener. Heeh. Ya saiki nembang lek ngono, yo. Caping Intingane, Pak? Gunung. Dijenglengne ya, Nduk. Dijembeng, Pak. Jenggleng, peh bocah iki. Wah, iki mari tratapan ae ora. Sing jenggleng sinten, jenengan? Heh? Sing jenggleng jenengan. Ya aja aku ndalang kudu demes nang kene, mosok jenggleng ora. Aja lek nanang aja. Anjlok ke bumi. Ya engko kan iso karo jenggleng dhewe, wong ya cah pinter. Ayo. Sinden cerdas. Heeh. Saben bengi. Tepuk tangan, Pak, Bu. Eh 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 eh. Dek mau Lintang kompak, bareng aku gak kompak. Lho, ngono sing meresapi sik, ngrasake suarane kaya apa. Kula anggere teko titik wis ora usah kok perintah, mesti tepuk tangan. Ayo. Ngoten. Dadi sampeyan ora perlu tepuk tangan anak-anak kaya guru TK sampeyan malah. Yo. Nyamang No. Kontang. Nyapa, Nduk? Ayanmu kumat to, Nduk? Niki badhe mencolot, Pak. Oh, arep Biasane mencolot, lek ya. jenggleng niku kudu ancang-ancang, Pak. Oh, betul. Kona. Nyuwun sewu nggih, Bu Kesi nggih. Mengke mboten napa-napa to? Oh, nggih. Oh, nggih, Bu Kesi siap. Niki saestu mboten napa-napa to kula. Ora apa-apa, bebas iki. Heeh. Siap. Sak dhuwur-dhuwurmu ngono. Ndang. Niki jarake pirang meter niki, Pak? Saestu. Oh, nggih, siap. Kona. Ken. Eh, Pripun, Pak? Lamun jengglenge kapan? Selak isuk no iku. Lah, kula ngenteni sing ngendang niku lho. Lho, sing ngendang ngenteni sampean. Malah padha enten-entenan. Nang Mencolot. Ah, ngono. Lah, sampean mencolot akhirnya keluar keringat, terbakar kolesterolnya, akhirnya sehat. Ngono. Oh, siap. Bar iki sing dhuwur. Loh, jenengan ngelokne kula gadah kolesterol. Ora, sing jenenge wong anggere kakean maem, makanan apa saja pasti mengandung kolesterol. Apane yen bahasane gorengan, kulit iwak ngono kae. Oh, nggih. Mugi-mugi kula aman, mboten kolesterol. Amin. Ayo. Tuh, terus e. Yen memajang menganggo janur. Wis krasa Jos ora? e. Kuwi jenenge totalitas sing ngono kuwi. Oh, totalitas tanpa batas ning ya sikil ya Allah. Mugi enek apane ta ya? Ora apa-apa, Nduk. Engko lek enek kesliomu tak tambakne, ora apa-apa. Ah, mboten napa-napa, nek wonten tambane biasane nggih. Apa ya? Eh? Heeh, wis to, engko aja meng anjlok nang ngisor, engko nang kali barang ya, Nduk ya. Gampang. Niki mengke lek sampe ke gunung Gunung Botak niku kula anjlok niku lek sansaya sip. Oh, aja anjlok nang gunung, mandul kondakan. Ayo. Kula teng ngisor mawon nggih, Pak. Aja nang kene, aja nang ngisor. Soalnya teng dhuwur niku mboten penak lho, Pak. Kula kalih Penak, Bu Kesi. Penak. Kula mboten penak kalih Bu Kesi. Penak wis tak jalukne ngapura. Nuwun sewu, Bu. Nyuwun sewu nggih, Bu. Wah, Nanang cemburu, Nanang. Nanang niku ndek winganane nembak kula, ndamel chat tapi. Piye? Kan gelem dadi pacarku gak ngono. Tapi chat niku, Pak, saestu chat. Oh, terus? Chat teng HP. Heeh. Iki jelas Nanang po duduk, wong wong rada ndak blawur ngono kok. Iso ngechat aku ngoten lho, Pak. Lho, iso saiki, iso, teknologi canggih kok. Mau ya WA aku yo ana. WA pripun, Pak? Eh? WA pripun? Pak Dalang, pripun kabare? Kula pun teng panggung, jenengan teng pundi? Wah, panggungnya lampune puwadang. Mungkin diaturi minggat nggih, Pak, nggih. Iya no. Heeh. Sengko ae pas entek-entekane goro-goro ngoten lho, Pak. Jahat men kowe ora. Yo. Kembang wae waton gunung. Hut. Wah, jan jogete apik. Suarane bantas. Ayo wis komplit cah iki. Heeh. Yo dipalarke ya, Ken. Nggih. Ya. Yuk. Pacitan. Lah, iso luwes kaya ngono to, Ken, Ken. Lah nggih, kula mawon nggih gumun kok. Kula niku jane niku tasik kelas 2 SMP. Sami kalih Lintang. Ning kok ya kula niku kok koyoke kok gegeden apa kula niku biyen niku mboten munggah napa ancene digawe ngene apa. Kula niku nggih sampe bingung lho, kula sampe tanglet peng bolak-balik kalih ibu kula. Takon piye? Mah, kula aku ki TK ki munggah apa gak to aku muni ngono. Terus Bu muni jawab piye? Munggah nggih. Wong kula nggih 2008. Kok tapi kok gegeden ngene to, Pak? Ora, masalahe aku ya takok karo ibumu. Nika Niken kok iso gedhe men pripun to, Bu? Lah pripun? Mosok dina lek mangan ping 10 kok. Mboten, Pak, ketoke kok nganu, Pak. Apa? Napa? Kesuwen teng jero kandungan gitu ya, Pak. Lah kowe pirang Ketoke taun ning wayahe kandungan? metu 2005, ning mamah kula niku tasik mboten pengen ngetokne kula. Heeh. Dadi malah diundur 2008 ngoten malih. Pak. Oh iya, akhirnya awakmu kerasan ning jero ora gelem metu-metu terus digetak bapakmu. Ayo Ken, ndang metu gentenan karo aku. Gentenan Mas teh bapak. Loh, kok saged? Heh? Kok saged gentenan kalih bapak niku pripun? Tegese, engko lek sampean metu to, terus digendong karo bapakmu. Kuwi lek sing gendong ngekep lek ibumu terus mergo ning kandungan. Oh, Lek metu kan digendong pakmu genti. Lho, maksude. Siap. Wis apusi ae ngono. Mas. Udan. Sik, aku tak nyuwun parikan karo ibu-ibu Waranggono ya. Siap. Ayo, Gunung Botak. Ayo. Botak. Kudu ana hubungane donga kanggo Gunung Botak. Kula nggih saged lho, Pak. Ya sampean sik lek ngono ndang. Ibu-ibu sik no, Pak. Wah, Niki bingung nih to iki. Lho, maksudnya mengke gentenan kalih Oh kula. iya, heeh. Wiwit saking Mbak Lia, Mbak Lia, ya Mbak. Ayo. Mangan salak, Mangan salak, ngombene kopi, ngombene kopi. Warga Gunung Butak mugi kathah rejeki. Amin. Kula percaya yen piyayi Gunung Botak mesti piyayi yang berbudaya. Mang aminine ngangge nada, Pak. Allahumma amin. Cobi Pak, sareng-sareng Pak. Ibu-ibu, yuk. Ji ro lu. Allahumma. Wow, piyayi berbudaya. Iki lho Pak Kasun lho. Masyarakatmu pinter-pinter nembang, kudune wayangane setahun ping 3 Pak niki, Pak. Selanjutnya Mbak Trihastuti Tirnawati coba. Ya. Heeh, tenan iki lho senenganku. Hanje. Cecak. Kok cekak men to, Tik? Ya ora apa-apa, sesekali kan sing pendek mosok dawa terus. Oh iya. Ya. Mencoba yang pendek-pendek. Nah iya, heeh. Cecak. Cecak, Terus? Nelek. Kok nggih apik to, Oh, neleke kowe kuwi ora. Go ado-ado gur nyetakne cecak nelek ora. Warga Gunung Botak, mugi-mugi betah melek. Iya. Heeh. Diamini Pak Bu yo. Allahumma Amin. Kan kalih tirakat nek betah melek niku. Oh iya betul. Nggih. Entuk berkah ngoten niku. Ya. Nggih, sampun. Nggih, tak acak Bu Kesi, Bu Kesi. Yo, diacak sik. Ayo yo yo. Tuku kotak, Tuku nggo wadah kasur. Mugi-mugi masyarakat Gunung Botak Batok. Bener botak kok. Botak. Tansah subur makmur. Bapak. Allah. Allahumma amin. Mbak Uun Febriandari. Ya. Iki mesti lucu gitu. Ayo. Pak. Kowe arep parikan penyeluk wong. Oh, gur Pak. Parikan bebas to, Pak. Oh ya wis. Pak. Tukoke Sik to ora penak blas. Pak. Iya. Pripun to? Kula mikire ngoten lho, Pak. Ya wis jajal terus piye jajal pengen roh. Pak. Tukoke apem. Lah wis duwe dhewe kon nukokne ora. Warga Gunung Botak, Ah. mugi ayem tentrem. Oh wah, yo Allah. Allahumma amin. Umi, yo Um. Ayo. Numpak. Iki ada ngirit-ngirit men ta parikan. Wis syukur numpak. Ora mbayar. Piye Um, numpak apa? Numpak. Heeh. Numpak ning dhuwur. Ah iya jenenge numpak nang dhuwur nek numpak ning ngisor ora. Berarti nang ngisor ditumpaki kuwi ora. Warga Oh sik to. Kuwi lho iso numpak ning dhuwur ya wis bener pancen kata-katamu. Lah nggih. Lah wis jelas iki aja diperjelas lagi ngono. Ah iya. Lah kersane pas kok, Pak. Oh ya wis karepmu kono. Ndang. Dipasne. Oh iya. Wah iki wis mulai. Numpak. Oh iya. Numpak ning dhuwur. Terus. Warga Gunung Botak. Heeh. Mugi panjang umur. Oh, genduk Lintang. Ayo, coba. Aja nirokne mbakmu lho ya. Nggih. Heeh, sing apik aja kok. Ngisor. Heeh. Tuku jamu Tuku jamu. ning Buati. Sapa? Buati. Buwati, heeh, neng Buwati. Terus Warga Bulusari mugi kathah rejeki. Oh iya. Allahumma Amin. Bulusari kudune tibane i mau. Dadi pertanyaane i. Mau sampe lek tuku jamu. Ngono to. Dadi ya pancen Bulusari senengane jamu ya to. Ning goleki sing i kudune. Jamu kan bulu tok to, Pak. Lah sarine terus piye? Sarine turu, Pak. Buati. Kowe tak kepruk kowe ora. Kowe nganti kliwatan Mbak Laras iki mau urung e. Wah, jan-jan iki. Iki mesti apik iki. Jan iya kaya. Apik iki, apik-apik banget iki. Nano nano. Cocok. Yo Mbak Laras. Apik lho, Pak, iki parikane lho, Pak. Urung. Nano nano. Maem soto iga. Sik to Ras. Liyane iki do apik-apik lho. Pak, namine Laras. Lah ya Laras kok ora Laras iki piye? Kudune lak ya kaya wong ngono kaya Mbak Lia mau lho. Nano nyanyi. Dikewek-kewekke ngono lho. Nano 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 nano. Nah, ya yuk yuk. Mamam soto iga. Aduh mati aku. Wis ora. Contohno jajal Mbak Lia, yo cakepane padha. Mangan soto iga, yo. Udu mangan. Iya kok sik. Mamam. Mamam. Ya contone Mbak Lia. Mamam soto iga. Nah, ngono kuwi lho dadi enek keweke ketok wanitane ngono lho, yo. Yo, Ras. Ji ro lu. Mamam soto iga. Wis karaktere pancen kaya ngono kuwi wis ben-ben, heeh. Terus bar kuwi piye? Karo kabeh jangan. Kowe ngerti basa apa ora ta? Karo kambek iki padha. Kuwi kata penghubung padha karo dan. Karo dingge kambek ya dingge. Karo kambek. Ras, Nggih. pilihan salah siji. Milih karo apa milih kambek aja dicampur. Oh iya. Paham? Ya. Ayo kok ngarep saiki, yo. Nano nano. Mamam soto iga. Anu karo kambek. Kok nekat to bocah iki? Demen yen karo-karo tok yen kambek-kambek tok. Maksa dibaleni neh ora. Ayo, milih sing ndi awakmu? Anu kambek mawon, Pak. Oh iya, berarti karone ditinggal ya. Insyaallah. Ukur parikane insyaallah barang ora. Iya kok. Ya baleni kok ngarep. Ayo sing apik. Ayo. Mamam. Mamam soto iga. Terus piye? Karo kambek. Karo kambek. Jangan lupa kerupuknya. Terus piye? 1, 2, 3, sayang semuanya. Wah, ngapunten bapak-bapak ibu-ibu iki obate keri, Pak. Kok iso teko kon diamini? 1, 2, 3. Diamini, Pak. Diamini. Ora sudi ngamini. Gur mamam soto iga. Karo kambek. Oh, alah. Ngono njaluk diamini. Lek amin kula kudu beda. Piye? Amin. Allahumma amin. Ser, ser. Oh, amin kok ngangge ser-ser barang. Wah, lah iki bahaya iki. Iki kudu disuntikne sik sesuk iki. Wah. Suntik kabeh, Pak. Ora, ngawut. Yo Ken, kowe urung dhewe lho Ken. Ayo. Allahumma. Parikane sik. Iki yo ketularan iki ora. Mangan. Sing apik, ayo. Apik, Pak. Mangan cecak. Mangan cecak karo kambek. Jenengan nggih doyan cecak to, Pak? Heh? Jenengan nggih doyan cecak. Moh. Wah, kaya panganane cecak dipangan to. Mangan cecak Terus? ning sanding sumur. Heeh. Warga Gunung Botak. Mugi-mugi panjang umur. Allahumma Amin. Ngor. Lah ya jak ado-ado karo kambek. Karo kambek. Yo jineman, ayo. Loh, kok jineman pripun to, Pak? Oh, sorry. Panas udan. Udan panas aling-aling. Niki jaranan apa mboten, Pak? Hmm? Jaranan apa mboten? Nyuwun pirsa penonton. Ayo. Jaranan apa mboten? Saya tak kurang jelas sih mau. Para penonton, niken jaranan mboten? Jaranan setuju? Nah, setuju wae kari delok ae, ayo. Wah, melu urunan yo ngawut ae ora. Ah, kaya ning Nganjuk kae lho. Ayo ndang. Nang. Panas udan aling-aling. Sampun siap, Pak? Bismillah. Niki waktune tasik wonten nggih? Pak. Eneng kowe nganti jam 5 iki jatahe, Ndang. Caping gunung. Lah, lah, lah. Aja cah cilik kok nangis. Ayo yo yo. Wah, dadi tenan iki wisan. Wah, wis wis. Oh alah, mesti eyang rawuh eyang. Wah, wah wis. Duh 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 duh. Eyang. Eyang. Kula nuwun eyang. Aduh. Wah. Kaya sinden klebon orong-orong lho. Eyang sinten sing rawuh niki? Mbok aja ngukur kuwi, ngukur ndok kae lho. Ora pareng e. Daleme pundi? Yang saking pundi? Yang saking pundi niki? Aku saking kene. Oh, saking Gunung Botak mriki. Non? Nggih ngapunten, ampun galak-galak to, Yang. Kula mboten krungu, Yang. Nun sewu, nun sewu. Naminipun sinten, Yang? Eyang. Yang sinten? Eyang Putri. Oh, Yang Putri. Saya si Putri nika nggih. Nggih. Sopo kuwi? Kula dalang Cahya Kuntadi, Yang. Ngapunten nggih. Cahya Kuntadi. Nggih. Apik apa ora dalanganmu? Nun, Dalanganmu apik apa ora? Kula mboten saged ngarani, sing ngertos niku sing mirsani niku. Mosok kula ngarani awak kula dhewe. Nggih. Kok mlebet wonten sariranipun niken ten napa, Yang? Aku pengen pizza. Tak kon nukokne. Lagi iki prewangan kok mangan pizza. Aku pengen pizza mbek boba. Mbok aja boba. Bubuk e lho. Ngapunten, Yang, kula suwun panjenengan enggal jengkar saking Aku pengen pizza karo boba kok kenyang to. Teng mriki le pados niku teng pundi? Niki pun jam meh jam 1 niku sedaya pun tutup ngoten. Ya wis, lek ngono aku ijolono dhuwit ae. Tak tuku dhewe. Oh, lah iki bae Eyang ya mata duwiten to, Yang, sampean. Ngersake pinten, ngersake pinten? Murahe kene apa ora enek? Sing jenenge Sis ndi, Sis? Loh, niku sponsor lho, Yang, menika sponsor. Ampun ngoten, nggih. Niku pernah kakang kula niku Om Sis niku, nggih. Ngersakaken pinten to? Pun sampun. Biasane pizza regane 100.000, bobane 50.000. Lek dijumlah 200.000. Oh, bae Eyang ya gemplo. Wong 150 kok iso 200 iki lho. Urung tuku bise, goblok. Iya, cerat ya. Ya nya nya nya, rasa nyuwun karo Kang Sis, rasa nyuwun karo anu Pak Iki Kasun. aku dadi tenanan. Nggih, dadi karepmu ora karepmu. Nya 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 nya, rene rene celak karo Pak Dalang mriki, Yang, mriki. Dan mriki brangkang mriki. Ngapunten nggih, Yang, ampun duka nggih, Yang, nggih. Nggih, bar niki jengkar nggih saking angganipun niken nggih. Nggih, Yang, nggih. Insyaallah. Wah, nggih, amin. Wah, Yang bar kerokan to iki abang-abang. Ki ngono tato. Nggih. Ngersake pinten, Pau? 200. Eh, 200 kenek, sak juta kenek. Kok nambah-nambah terus kuwi. 200 nggih. Nggo niki 200. Ikhlas apa ora? Ikhlas lahir batin. Lek ra ikhlas 300 e gak apa-apa. Ikhlas iki, ikhlas. Lek ra ikhlas saya akeh kok. Nggo niki 200 to. Iki 100. Mangitung riyen, Yang. Niki pinten? 100. Nah, niki pinten? 100. 100 kali 100 pinten? 200. Lah nggih 200 nggo. Tapi iki mung sak lembar. Eh? Iki mung sak lembar, butuhku rong lembar. Jenengan pripun to? Niki pinten? Berarti 400. Kok mundak-mundak pripun? Butuhku rong lembar, Pak. Ya niki 200. Nggih. Nggih. Mang tampi. Nggih. Ya. Alhamdulillah wis mari, berarti ora butuh dhuwit wisan. Pak, Apa? Niki kula wau dititipi kalih Eyang. Eyang Dikengken sapa? numbasne pizza kalih boba. Oh, Lah, Eyang. Kamangka niku teng Kediri niku pizza niku 150, Pak. Nggih. Bobane 50.000. Diweling karo Eyang mau. Nggih, diweling kalih eyange niku wau dikengken numbasne boba kalih pizza. Iya, pancen Mengke lek Eyang. mboten dipinangkani, Pak, mengke dadi, Pak, teng jenengan, Pak. Saestu, Pak. Oh iya, pancen eyangmu sambar gelap kok kuwi ora. Nyo, kena eyangmu ah. Niki kagem eyang, Pak, saestu, Pak. Oh, Ya tenan. Allah, Pak, matur suwun nggih, Pak, nggih mugi-mugi panjenengan panjang Tak slempetne sehat. ngendi? Teng mriki, Pak. Tak slempetne kene nek ngono. Pun kula saged nylempitne dhewe. Matur suwun nggih, Pak, nggih. Sami-sami. Niki saestu ikhlas, Pak. Lahir batin karo Wah. anakku karo kowe. Pak Cahyo niku lek pokoke lek enek bocah cilik niku blater. Sampeyan ku ya disangoni kok ya. Ya ora mung cah cilik, sing gedhe ya tak sangoni ya anak. Oh nggih, siap. Niki mengke nggih disangoni lho, Pak. Niki mengke. Sapa? Sing ndi? Niku. Anak-anak. Sangoni kabeh. Nggih. Lah aku sida merongos no aku ora. Kabeh kok nyangoni ora. Nati. Senadyan.